Ragala Kawa Putra pas Jualadok Jualakur suara jengye medhot sapa bono sapa angawi sakti opor panton ing sami teh rogo Putra Bijil kuda satu paringan saking sakarapane ibu soto Bangga sarupane juga berkasran dari pun sabran ingkang sampun mampah Sos. Woi. Jos Sos.
ingkang sampun siyaga ing gapi sami genggin nggih para putra ingkang samyang rasuk busur wijili saking Kadipaten Ludeyang rantos praptanipun Prabu Caleng Sergi. Pramila kados pundi babari perlaman para putra. Para tamtama Legawa putra lumaksana ing garis. Ya, siyaga. Saya manakah para tato ingkang sedaya teh wujuding praga sinambyang rantos mujilih pun gedhe pambudhalan saking Praja Lodaya. Saumpama biyen ngerti ora bakal kandha ketun buri biyen aku isih legan durung ate nyayai bebrayan pungkasane kaya ngene sing kepiye wong ayu rasa tresno kadung tak wenehke sing sabar ngenteni awakku wong ayu angel gumku ilangake merga wis ono sing duwe aduh lara kudu sadar karo sapa lara ati kadung tresno dibenjani aduh Gusti boten kiyat kula niki ditresnani jebule malah gondeli aku kudu milih apa
Jumlah saking guru para Gusti Prabu Celeng Lodhe dinarakani sang patih sak kembang Waraka Kawa Putra Kados puji babari perpisahan para putra ingkang sami kaya kewajiban kawula sak rombongan namung saged ngaturaken sugeng sonten sugeng amirsani lega putra ngantos paripurna. Hea janji
janjimu sing tak utemi sing tak ati janjimu sing sejati Gowo putra voice bro para tata ingkang satya lumampah saya manempah sampun prakteng wonten alun-alun raja kadhita katur Sang Gusti Prabu Nembu Jayatisena sarat panglamaran aboyo bisa langit minangka garwa Prameswari ingkang dipun utus minangka dutaning Prabu Singombara auto nalika samono para Jaya lembu api sinarang ingkang nglamaripun Prabu Caleng bisa-bisa Rong-rong kang gunang waja dupaya sinten saking sasana abung Surakarta Jaya lembu Kadipaten Kediri Kadipaten Kediri Dewi Sangga langit kalakon kakata ora tarit lekane atiku Parang ayuda wonten Kadipaten Kediri lawase pitung dina pitung bekti Om sekaring kawarna langgeng Om sekaring kawarna langgeng Sun puji marang Pangeran Kadang Mitra Sami Kaisai Sambikala Tinubiai Rap Sirap Larap Saking kersani Gusti Kriya Putra Yes.
lakon geng musik kamu Tunggalnya dini Bang. Ayo dok tumpah ono jarane.
Jawa rutene rupa manungsa ditutupi anjang-anjang disirami wangine kembang Gusti Allah yuk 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 nyuwun pangapura sing sayange wis ora ana guna Legowo putra
nguri ati mantep bakal sitorapi yen wis jodoh kadang padha dunya padha tresnane napa anane lan nerimo ra usah kesuwen nendang nyebar undangan dirame nendang dutan padha lungguh jejer ning mantenan yen pancen tresno rasah kakean haluan ra usah ragu mergo kahanan prei kanan kiri ucap janji yen sida mantenan lan bakal bekayan rasane gale kok jodohmu mesti tekan yen wis tresno pahite kopi rasane lagi yen wis tresno rasane kaya iki nadyan kahanan tetep dilakoni mepet kowe wis adem rasane ngati yen wis treno maju lurus prei kanan kiri yen wis tresno abot epreng kudu dilakoni ra usah nengok lan nyawang guri ati mantep bakal sitorapi Kowo putra boys bro support by Restu Profesional. Bersamaku
kali monggo. Harusnya tak begini di antara kau dan aku, sama-sama bertahan hanya karena satu ego sendiri. Sering kita sembunyi di balik sikap dan kata, karena hati kita tak ingin saling mengapa tak mencoba jujur pada hati kita, kasih bahwa sesungguhnya engkau dan aku takut terpisah. Seandainya saja mau sedikit mengalah kasih pertengkaran ini tak mungkin ada selamanya. Kembali ya. Ya, Legawa Putra. Graffiti video Sunday. So, ada restu. Sering kita sembunyi di balik sikap dan kata, pada hati kita tak ingin saling menyakiti. Dun tumatong poros Krisna Budaya kakung sarang putri sawetawis pasugatan saking Lega Putra kasih sabener biyin pilih mangke badhe kalot singatan malih sak bibaripun nindakan ibadah seperti sak dengan suguhan atraksi super ganongan Jawa Timur punya boise jaranan sak kabupaten Nganjuk Lega Putra. Idina siratal mustaqim
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya bangsa. Legowo Putra. Wais bro.